Oh ini diceritakan new normal kok malah nemen malah wong ninggal pirang-pirang ini piye Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, jangan. Ordo salaman dhisik. Harus cuci tangan. Lah ada ngaji lho wek. Ya meskipun ngaji. Nah, saiki kan wis new normal. Peraturan pemerintah kudu dituruti. Nah, itu kono cuci tangan pakai sabun. Yo. Ayo. Marah. Ini ya. Reneo, tak omongin. Penting ini. Nah, kono. Jadi aku tak takkan karo makmu. Wis padha paham apa ora tegese normal. Urung. Lah emang apa wek artine? Artine new normal kuwi ya tak bener kaya biasa. Tapi kudu ngangge protokol kesehatan. Oh, berarti new normal iki enggak kok bebas ngono to, Pak? Ya ora no. Lek metu tetep kudu ngangge masker. Cuci tangan pakai sabun. Jaga jarak, kuwi penting. Yang penting apa yo? Yo. Lah ngene dhewe lho enggak eneng corona wek. Lah iki wong desa lek diomongi ora kena. Jawabane kok mesti mergo ngene dhewe urung enek. Wong desa piye ngomong-ngomongan. Ya wis saiki ngene wae. Sing penting ayo padha manut protokol kesehatan. Ya saiki contonen perilaku COVID-19. Lah kok Covid kok dicontoh to wek? Kuwi lak kanggone wong urung paham COVID-19 to, Nduk. Lah emangnya apa artinya COVID-19, Pak? COVID-19 kuwi hurufe piye? C O V I D. Jadi huruf kuwi enak kepandangane kabeh, ngono lho. Huruf pertama C. Lah C apa artinya C? Artine C kuwi cuci tangan. Oh, lah huruf O berarti kedua ya wek. Lah lek O artinya apa wek? Huruf O kuwi artine olahraga. Lek wis olahraga badan sehat, pikiran kuat. Terus huruf ketiga V. V apa artinya, Pak? Kue kuwi artine vitamin. Lek badane gen kuat, sering-sering minum vitamin. Lah VI. Iya apa wek artine? Kuwi tegese ikhtiar.
ikhtiar kuwi padha karo usaha. Ngono lho. Berusaha selalu mengikuti pemerintah. Sing terakhir berarti D. Artinya D itu artinya doa. Berdoa agar pandemi ini cepat berlalu dan semoga bisa pulih kaya wingi-wingi. Lek wis virus ilang kan awake dhewe bebas nyambet gawe apa wae iso. Lek 19 kuwi apa artine wek? 19 kuwi tegese 4 rakaat isya, 2 rakaat subuh, 4 rakaat duhur, 4 rakaat asar, 3 rakaat maghrib. Terus ditambah 2 rakaat sholat tahajud. Jajal kabeh ki mung jumlahan enek 19 apa ora? iya bener rek. Mula pesenku karo anak putu kabeh, terutama karo masyarakat, patuhlah anjuran pemerintah. Kaya to pakai masker, selalu cuci tangan pakai sabun, jaga jarak, jangan berkerumun dengan orang banyak. Itulah pesan saya terhadap semua keluarga. Yes, ngono lor, cukup semono wae, dijogo bareng-bareng. Aku tak pamit. Assalamualaikum.